الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربي اغفر لي ولوالدي. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa 'alaina wa 'auladina wa dzurriyyatina wa man ma'ana min barakatihi fid dharain. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil khabari lan iku tetep ing dalam hadis. Idza arada taidawuh idza arada. Iza aroda nalikane ngersakake sapa Allah taala, Allah taala ngersakake ayu hasiba yen to ngisap sapa Allah al khalaika ing pira-pira makhluk nu dia mongko den umum ne ngene ya min kibari rahmani saking arah-arahe Allah kang persifatan rahmat. Pertama undangane ngene aina apa ainawi anu naibul faile nudia aina iku ing dalem di annabi utai kanjeng nabi al hasimi kang bangsa hasim termasuk kanjeng nabi Muhammad bayati mongko tumeka sapa rasulullah rasulullah sallallahu alaihi wasallam meka to sowan ya rabbahu ing pangerane kanjeng nabi. Fayah maduhu mongko muji sapa kanjeng nabi ing Allah utawa Rabb. Wayusni lan ngelem memuji ya ngelem sapa kanjeng nabi alai ngatasi Allah. Fata ta'ajjabu mongko nggumun gawok utawa nggumun sapa al khalaiku pira-pira makhluk minhu saking kanjeng nabi. Wayas'alu lan nyuwun sapa kanjeng nabi min robbi saking pangerane kanjeng nabi maksud Allah nyuwun Allah yufaddiha yen to ora meleh-melehake sapa Allah meleh-melehake niku mengisin-isine dibuat malu gitu ya mula meleh-melehake sapa Allah umat tau ing umat kanjeng nabi fayaqulu mongko dawuh sapa Allah Gusti Allah taala akrib ngedengno sapa sira umataka ing umat sira ya Muhammadu he Muhammad fayuriduhum mongko ngedengake ngedeng niku ngetokne ngetokne utawa ngedengake sapa kanjeng nabi ing umat fayakulmu mongko ngadeg sapa kullu wahidin saben-saben wong suci ngadeg fauqa qabri ing dalem dhuwure kuburane kuwi yuhasabu halidin hisab sapa kulun hisaban kelan hisab yasiron kang gampang layang dubu ora muring muring to murka sapa Allah alaihi ing atase kulu wahid wa tuj'alu lan den dadekake apa sayyi'atuhu pira-pira alane kulu wahid dadekake dakhila sahifatihi ing dalem jerone catetan atau buku catetan ikulun wayu do'ulan den selehake ala roksi ngatasi sirai kulun apa tajun kuluk kuluk apa mahkota kuluk lewang ya mahkota min dahabin sangking emas mukan lalin kang den tretes den tretes niku dihiasi bidhuri kelawan iten wal jauhari lan mutiara wayal basulan nganggu sapa kulun sabeina ing 70 apane khulatan pepaese wayal basulan nganggu sapa kulun salah sata aswiratin ing telu pira-pira gelang siwarin to siwar ya siwarin ngene siwarin rupane gelang min dhahabin saking emas
wasiwarin lan gelang min fiddatin saking perak, wasiwarin lan gelang min lu'lu'in saking lu'lu'. Inten. Bayar ji'u mongko bali sapa kulun ila ikhwanihi maring pira-pira koncone kulun al-mu'minina kang pira-pira kang mukmin. Fala ya'rifuna humangka ora kenal sapa ikhwanuhu ing kulun. Selali ora kenal min jamalihi saking gantenge bagusé kulun wa kamalihi lan sampurnane kulun kulo wahidin. Wa yakunu lan ana iku fi yaminihi tetep ing dalem arah tengene kulo wahidin apa kitabu a'mali hasanatihi. Kitab pira-pira amal kebagusane kulun wal baroati lan bebas minan nari saking neraka ma'al khuldi sumertane langgeng fil jannati ing dalem swarga. Ngene ya. Kene hadis. Besok lek insyaallah ngresakne arti hisab. Sane pengumuman di Muhammad Nabi Al-Hasyim, Muhammad di Muhammad Kanjeng Nabi rawuh. Begitu sowan Kanjeng Nabi memuji alhamdulillah. Mulane sering-sering ngomongi alhamdulillah. Nggih. Insyaallah niku luwih seneng wong iku merasa oleh nikmat daripada wong iku merasa kurang. Dalam arti kurang ibadah kok jelek. Kowe mending kowe muji Allah, matur suwun saged diparingi ngeten-ngeten. Dolo seneng daripada kowe kelingan kekuranganmu akhirnya gak enak syukure. Ya. Tapi kowe ya lek wis munene rumangsa wis apik wis syukur ngono kuwi ya aja terus bangga. Maksudnya bangga niku akhirnya ya rumangsa wis apik ngono aja. Wis biasa mawon. Matur suwun karo Gusti Allah iki kersane iso ngaji, iso jamaah, iso ndres Quran. Bar ngene kuwi usahane matur suwun ya Allah kula dikersane saged ngeten. Nek gak dikersane iso Allah ya. Nek kowe gelem matur suwun mesti ditambah, tambah ya kira ibadahmu tambah. Wis bar nglakoni ibadah no ndungone kan mesti hamdan kasiran. Ya puji yang banyak. Terus sering-sering alhamdulillah. Meskipun di sawang mbok rasane ora enak alhamdulillah ya Allah kok ora luwih parah ngono iki. Diceluk Kanjeng Nabi timbali ya terus sowan Kanjeng Nabi muji ngene Gusti Allah. Makhluk-makhluk liyane sing nyawang niku do nggumun. Hebat men wong iki diceluk pertama kali. Terus Kanjeng Nabi ndonga nyuwun kan Gusti Allah, ya Allah umat kula pun jenengan isin-isin. Diweleh-welehne niku berarti hisape abot. Yeah. Terus karo Gusti Allah, nah ndi umatmu Muhammad, umatmu ndi umat? Kula bae iki. Terus di ketokne Kanjeng Nabi terus nduduhne umate kabeh metu saka kuburane dihisap gampang. Sing elek-elek gak diketokne karo Gusti Allah amal eleke dikek njero ae. Gak diketok semua dikai mahkota dihiasi kaya ngono wau nggawe perhiasan bertujuh ini ngaji durat tunas kok durat napa Pak Faruk kuwi ulah wis wis bab swarga wis to ya nggih wis kelingan ya bali swarga niku perhiasane 70 setiap 1 jam berubah ganti warna mulane gak waleh tek 70 ini antarane siji karo sijine ora padha. Kau aja bayangnya gelang emas, mungkin emas kayak emas dunia jelas ora padha. Perak kayak perak dunia rupanya putih ya ora padha. Jelas engkau serene. Ben jenenge tok dipadakne kowe ben iso bayangne emas nek nang dunia larange kaya ngono bakno nang kono iki gampang. Tapi aja bayangne emas kaya emas dunia niku ora cer panganan kowe mangan panggang, kaya pangganganmu gak patek mateng ngono kae. Ya, jelas mulanya kan la ainun ro'at wala udhunu sam'an gak ketau. Terus pokoknya wong gak iso mbayang nih cara ngono ya. Dicebut ning ngono ben nutuke awake dhewe niku kan cuma sak mono ngono niki.
bayangne panggang kan wis enak, berarti makanan swarga enak kaya panggang. Panggang dunia kaya ngono apa malah panggang akhirat. Enak tau kuwi. Dadi cara kaya panggang niku separo dipanggang, separo didendeng, separo di iwak sak siji ku rasane bermacam-macam. Buah siji niku sampai rasane sampai 70 macam rasa. Rata-rata 70, angka 70 iki mesti ana anak keistimewaan. Sering Gusti Allah 70.000, 700. Ya ngono ya. Bagi rahasia niku kurang tak kumetu yo. Nggih, lan wong Islam iku wong lanang iku gak oleh gawe perhiasan baik perak utawa emas. Sebab itu khusus perhiasane ahli swarga. Selain ngono, wong sing gawe emas, gawe perak wong lanang lho ya, iku identik karo wong sombong. Gak oleh haram, dunyo di haram niku kan ana biasane gawe sombong. Ya koyo lah. Tapi lah wong wedok gak apa-apa sebab wong wedok niku pancen kon macak, terutama lah wis duwe bojo kon macak kangge bojone. Nah urung gawe bojo yo nggih narik. Kedang payu. Wong wong lanang iku jongkasan niku sunah ya ran Kanjeng Nabi niku rambuté selalu rapi nggih minyak niku ya sunah. Nggih aja kira lek wis mumpung ibadah niku wis ora ngopeni awak wis dawul-dawul jenggot brengos sampai ora kober atok ora. Rambuté abang ya wis ngetokne sufine ora Kanjeng Nabi niku yo. Kadang kan enak tau santri anyaran itu model nyufi, agak ngaji sufi model nyufi, kaya kaya seorang mikir dunia. Pau itu dohir mutak batin murah mbak upah ini omongan ini kaya. Namun ada ini sholat itu ya butuh suci, ya ngadep insya Allah butuh rapi, butuh. Nanti santri ini ya tunggu kelambi itu sing apik sing larang, aja ngenteni wewe anak. Terus lan njaba niku ya njaga harga diri, njaga wirai, aja ngetokne asore. Kowe lek ngetokne asore asline malah sombong. Sebab apa? Beh aku iki lho wong tawantu. Lah modelmu kan ngetok asore kan ben diarani tawantu. Wis biasa mawon iki. Malah diketokne iki wibawane santri niku. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, sing klambi kumel-kumel digubaki kan. Lek sing ngapi. Bismillahirrahmanirrahim. Kaya ora kopen. Endi wae. Ya. Wes dikai mung kai perhiasan gak ngono kuwi. Terus do marani kancane. Mulane penting berteman dengan wong apik niku ngeten. Sebab wong apik niku mbokoh kang kene enak mbok ora wong apik niku lek wis mlebu swarga karo Gusti Allah diperintah utawa nang kono engko kelingan kancane kancaku ning ndi ya kok gak berdoa ning ndi ya eko malaikat wete kok sapa niki rencang kula niki ten donya ya beruntung-runtung kok ten swarga kok mboten wonten daftar ini ten pundi. Oh jek ora-ora maksar ta jek. Oh mampir nang neraka ya kuwi iso nulungi tulungono. Kar beruntung bisa Allah diparingi syafaat kan kaya syafaat tulungono. Mene penting amor wong sing model-model ahli swarga. Aja sing rai-rai ketok ya gak patek jelas e. Meskipun ya kan model-model kan ketok gitu, to ya. Ciri-ciri ahli swarga kan ngono kuwi. Anak papat kolbun wajhin malihin kolbun soburin wabiyin kena ya wong ciri-ciri swarga ke anak papat yang tak ilimu ya wajah ini ku sering senyum artinya sabar papat anak papat tau ya ciri-ciri ini ada swarga ada papat ya wicem salah satu versi ya versi ini kan mesti aneh tau ya diantara ini yang mempengi badan tapi kok tak mengingin ini kalau guja-guju dok ragim sholat enak jelas enak wajahin malikin nih gue ya wajahnya yang malikin manis manis dalam arti merasa itu ya
mesam. Wah, ciri-ciri nanti sholat. Dalam ciri yang kalau wajin abusin, wajin merengut, dan sampai ngaji metutut. Tapi ciri-ciri nari nerokok. Tapi yang ngaji, insya Allah. Tapi aja metutut. Tapi yang berarti kaya kue, ya pantas metutut. Bismillahirrahmanirrahim. Tak tekan titik kan ya. Tak tekan titik ya, agak tekonggon gitu. Marani negeri kancane terus kancane kuwi lelali saking bolone iki mung wis tambah bagus tambah kandeng Ali Swargo gak enak elek-elek niku gape gak. Terus jete kok ifayakulu kul wayakulu mongko ngucap sapa kulun lagu maring ikhwan. Atak rifuni apa ana to kenal sira ing ingsun. Awakmu kenal to karo aku. Ana ta ingsun iku fulanan bin fulan. Aku kalo jenengku kayak paham tak ya fulanan bin fulan iki ya jeneng. Kot akromani teman-teman wis mulyake ing ingsun sapa Allah Gusti Allah Taala. Wa baro'ani lan bebasake sapa Allah ing ingsun minan nari saking neraka. Wa khaladani lan langgengake sapa Allah ing ingsun fidalul janani jinani ing dalem omah swarga. Yes. Gak kena tuh karaku, aku kancamu kalau gini. Wes sampe kene pada dalika kalau tak ana wallah alam besar. Janjian ya. Yes. Gus. Kul bimatrillah.